Mas Omek. Gunku tak pasang HP loro isor dhuwur. Di wae. Iki lho. Iki kaya bojone priya tanda sing lor iki. Ayo. Bojomu iki. Dah opo lae? Dah opo enake? Nggih, kangge Pak Tun. Sambangan moto Lamongan Jawa Timur matur nuwun nggih. Gorengan sampun nyampe. Barangkali WA-ne panjenengan dereng kula aden saged maca ngapunten saderengipun amargi wektune. Yo Abah Suwadi ya wonten Kalimantan Tengah lagi ngerti sing nabuh gong Mas biasane ora tau disoting belas. Mas Priyo dikeki rokoke to masuk kribun. Cak Priyo kula sukane rokok ulung. Abah Suwadi wonten Kalimantan. Mas Jailani Rayap Alas Geraman. Selamat siang. Mas Jailani Rayap Alas Geraman. Pelecit Sumber Gondang. Anak janji dilayani Ci. Mas Omek jaluk ngombe apa Cak? Biasa mawon. Kula arak mawon Mas Omek. Suaranya. Oke, Bapak Saipin. Terima kasih Bapak Saipin. Pengiriman Kodam Jawa Timur. Motor Sawareng. Saribun. Gawe apa duit kok ora leret belas. Iki lho rondo, Bun. Saking kula ateng. Ateng wonten Bandung. Pak Dadang Kerai. Terima kasih Pak Dadang Kerai. Kok gak dikirim gedeng belas. Priyo mantuk. Pak Dadang Kerai tarik derada sama bengi ditunggu putrane Pak Dadang berangkat Sawareng. Tak openi minangka taline tresno yen suwe ora ketemu nyawa jare lure wis ilang
rono mrene